Niki nuwun sewu. Nggih. Nggih. Niki kula langsung mriki malih, Nggih. Instruksi malih, wonten perintah malih Nggih. saking pemilik kebun. Nggih. Nggih. Lek jenengan lek kalih kula kan boten asing, sapa sing ngomong kula kan boten asing ya. Nggih. Ya napa petugasnya ya. Nggih. Manjinge ya petugasnya ya Pak sing wong pabrik nggih. Nggih. Terus niki wau ngeten, wingi kan dipun aturi Nggih. diken berhenti wingi. Nggih. Wingi nggih. Lah niki wau wonten perintah malih, niki kan wonten kegiatan malih nggih. Nggih. Niki nggih saat ini nggih kan berhenti, soalnya napa, dalam kerjasamanya, dalam aturannya sementara ini kan sudah, betul, sementara ini saat ini kan sudah habis. Nggih. Nah, kaitan kalih niku, niki permasalahan niki kan dereng dereng selesai lah, maksudnya cara peraturan cara diperpanjang dereng wonten peraturan malih. Nah, sementara ini dari orang-orang yang tercatat kalau wingi kemudian pun kula aturi diberhentikan. Terus lek niki mengke nggih kan berhenti, soalnya napa, ini wau perpanjangan utawi masa kerjasamanya sudah habis sejak tanggal 30 September. 30 September. Nggih. Terus lagi ngeten nggih, kula tak ngomong sedap. Nggih, kula pun ngomong kalih Pak Sarno ping sepindah nika, terus ping kalih wingi, terus niki kalih ping 3 niki nggih. Jadi gini, intinya sejak tanggal 30 September kontrak jenengan sudah diputus. Jadi sudah tidak bisa diperpanjang lagi. Nggih. Nggih. Terus niki mulai 1 Oktober nggih sudah nggak bisa diperpanjang. Jadi intinya hari ini jenengan disuruh pulang. Dengan Nggih, pihak- sakake Nggih, ngaten. nuwun sewu, Pak. Niki lek jenengan perintah nuwun surat tugas pundi sakniki? Nggih, Pak. Nggih. Surat tugas saya ada. Cuma saya jenengan sudah tahu nggih, saya itu petugas dari kebun sejak kecil nggih. Nggih. Sejak lama nggih, sejak kecil, sejak lama nggih. Ya, sebagai keamanan. Saya sebagai keamanan nggih. Terus yang nyuruh siapa sama Pemilik datang kebun sini? yang nyuruh. Pemilik kebunnya siapa? Pemilik kebun atas nama ini Pak Jaki. Ya. Pak Jaki, tolong kalau Pak Jaki suruh mengeluarkan identitasnya, Pak, ilegalnya. Apalagi sertifikat lah yang terutama. Ini bukan kapasitas saya untuk suruh. Saya petugas, Mas, menyampaikan. Iya. Menyampaikan. Jadi itu pun kalau jenengan tanya itu tanya langsung ke Pak Jaki sekarang, nggih. Ya, kalau Saya saya hanya petugas. Jenengan kalau jadi disuruh pulang, ya pulang saja. Ini intinya Ngoten sama, mawon, nggih. intinya sama Pak Sarno ya. Ya. Sama Pak Sarno, ini Pak Sarno ya, ini dari pemerintah pemilik kebun bahwa ini diberhentikan, mungkin kontrak kerjasamanya sudah habis. Ya mungkin kalau Pak Sarno mungkin kurang puas, nggih, mungkin kurang jelas sejak kemarin ket wingi nggih kula aturi kula ken teng kantor manggahi Pak Mugi, tapi penyelesaian teng kantor. Terus penak apa jenengan tasik ragu, kirang jelas. Niku wonten ingkang jelasaken. Saya sebatas keamanan, dengan adanya permasalahan ini saya mengamankan dan ditugaskan. Jadi nah, di lapangan kan saya harus bertanggung jawab dengan terjadinya permasalahan ini. Paham ya, Pak Semar ya? Ya, paham. Mungkin jenengan kudu ngertosi sifat kerja saya sebagai petugas dan diperintah oleh pemilik kebun. Jadi kalau tidak saya laksanakan, namanya saya diperintah, saya kerja tanggung jawab demi keamanan mungkin lingkungan sekitar, bahkan demi kalian semua harus saya laksanakan. Apapun yang terjadi tetap saya laksanakan. Jadi untuk hari ini dari instruksi Pemilik. pemilik untuk pengharapan lahan saat ini diberhentikan. Suruh Aku gelem, Pak. pulang. Prei, tapi kabeh ya prei ra nandur, aku ya ra nandur apa-apa. Saiki ngene ya, tulung. Marai mbiyen babat pertama ya padha kelangan duit kabeh, tutup Ngene lho. kabeh. Sik sampean rungokne yo, sampean rungokne. Aku sebagai tokoh masyarakat ya. Ngerungu video mambengi kan sampean ngatasnamakan warga Nyawangan. Warga Nyawangan berapa ribu yang ikut meminta? Berhenti sitok, berhenti Katakanlah, kabeh, Pak. Loh, Mbiyen itu berjuangnya bukan padha-padha. urusan wewenang kalian, kan itu wewenang perusahaan. Perusahaan mau diapakan kemana selama tidak melanggar undang-undang itu ndak masalah. Lek Pak Saroni Ngono. lek sing dhisik-dhisik iki ndak ngerti urusane. Yo, aku ndak ngerti urusane, aku melu-melu dalam satu kan ngene, Pak. Ya, sampean jaluk pabrik mengatasnamakan warga Nyawangan. Saiki berapa persen warga Nyawangan? Tolong itu diperhatikan. Ada 5.000 lebih warga Nyawangan. Ndak tahu menahu. Berapa gelintir orang yang mau minta? Itu kalau minta kan ndak apa-apa. Itu silahkan. Saya ndak menghalang-halangi, tapi melalui prosedur berundang-undangan. Kalau kita katakan sengketa tanah itu melalui dasarnya hukum. Iya, tahu Pak, Kan, dasarnya makanya hukum. Dari itu sebelum perselesaian hukum itu tunggulah. Aku tahu kalian-kalian itu. Siapa yang di belakang kalian-kalian sebenarnya aku tahu. Kamu itu belum tahu tape recordnya orang-orang itu. Kasihan sebenarnya. Itu loh. Sebelah-sebelah kok bisa tanam, Bapak. Loh, Ini, Mak, itu kan urusan karena perkebunan. Mereka-mereka itu mau bekerja sama dengan baik dengan perkebunan. Sedangkan ada beberapa orang ini yang berusaha merobohkan perkebunan dengan alasan meminta tanah atau menguasai tanah. Bapak, ini cuma minta hak masyarakat. Hak yang Yang 20%, Pak. Makanya diperjuangkan di pengadilan, ngoten lho, Bu. Nggih. Kalau minta hak ya itu kan kita harus berargumen. Pertama kita minta haknya siapa yang pertama? Sampean wis cethuk Pak Jaki, wis njaluk, wis diolehi apa urung? Nah, sik rungokno. Ya, rungokno. Surat dari tangan Bapak Jaki sendiri. Lho, rungokno. Sik rungokno. Ngono lho, aja sak karepmu dhewe. Lah wengko lek ngono kuwi ya, awake dhewe lho wong cilik. Engko lek enek kleru-klerune, engko keciduk jarene dipermasalahne. Mangkane sangka kuwi belum itu ya, ibaratnya sampean yang mengajukan gugatan ke pengadilan kan gitu. Kalau sudah dapat suratnya ya Anda menang ya, itu silakan mau apakan terserah ya. Tapi kalau masih sengketa jangan dikerjakan dulu. Karena apa? Anda kan yang menyengketakan, yang menginginkan. Kalau yang mengerjakan lain-lain itu kan orang kerjasama, dia masih mau kerjasama, kan gitu loh. Kita itu tidak menghalang-halangi kalian mencari makan, mencari apa. Tapi ini kan Anda sengketakan, ya kan? Ya harus melalui persidangan pengadilan dong. Ngono loh. Jadi saya tanya lagi, kalau mau meminta perusahaan, kenapa videonya menjelek-menjelekkan tokoh masyarakat Nyawangan? Itu tolong coba jelaskan hubungannya apa? Kamu sebagai koordinator seperti menjelek-jelekkan Pak Sabar kan begini-begini. Hubungannya dengan perusahaan apa? Nah, itu kenyataan apa Loh, enggak? Kalau kenyataan kenapa enggak Anda laporkan? Nah, kita sebagai masyarakat ditanyain kan ya sejujur-jujurnya gitu loh. Tapi silahkan laporkan kalau memang Anda berani bertanggung jawab. Iya kan? Iya. Kenapa Anda diam? Cuma ngomong di YouTube. Ketika saya tidak terima di balai desa itu ketemu kasat saya itu. Kenapa semua kok dihapus? Kalau memang dia berani. Nggak usah banyak bicara. Itu kenyataan aja. Kenapa kok sekarang? Hubungannya apa? Nggak dulu-dulu. Sudah 3 kali loh jadi lurah. Kenapa Anda mempermasalahkan baru sekarang Anda meminta pabrik? Itu hubungannya jangan dihubung-hubungkan politik dong. Kalau sekarang tidak ada permasalahan permintaan lahan ini dikecampurkan sama politik, Pak. Ya, makanya cuman kenapa ini, ya, waktu Anda berjalan meminta perusahaan ini, Anda juga mengait-ngaitkan kepala desa kami. Ya, maksudnya gini, untuk itu masalah-masalah ini kan berkaitan dengan Pilkades kan? Nah, keadaan Nyawangan itu urusan sebagai tokoh masyarakat dan dikaitkan oleh pemasyarakatan Nyawangan beserta yang mungkin perasaan itu. Untuk saya sebagai tugas, tugas keamanan perusahaan atau pemilik kebun, saya diinstruksikan untuk saya ini nanti kalau peraturan tadi sudah itu antar Kenyawangan lain, Pak lain. Nah, itu untuk saya mohon mungkin ya walaupun tidak menghormati lah, pada kita mungkin bisa bersaudara karena kita saling menghormati dan menyayangi. Untuk tugas saya untuk memberhentikan atau suruh memberhentikan ini, tolong ini jangan diabaikan. Soalnya apa? Saya benar-benar ditugaskan dan saya sebagai pekerjaan saya, dan dengan permasalahan ini saya harus bertindak. Lah nanti saya sudah saya katakan mungkin Pak Sarno tidak terima, mungkin semua harus dihentikan. Itu bukan wewenang saya karena yang ada permasalahan itu perusahaan dan saya sebagai keamanan ditugaskan untuk mengamankan demi kerukunan kita semua. Jadi tolong nanti prosesnya bagaimana, kalau mungkin Pak Sarno mungkin tidak terima, kalau diberhentikan saya berikan semua. Itu bukan perintah Pak Sarno, bukan wewenang saya. Kalau Pak Sarno meminta untuk semua ini diperintah, tolong datang ke kantor biar jelaskan itu, Pak Semar, ya. Ya. Ya, kita memberi pengarahan dan memberi mungkin solusi. Nah, jangan sampai kita itu salah paham. Soalnya apa? Kalau jenengan ya, ada pekerjaan, Pak, saya bilangi, jenengan ngerti lek saya sebagai petugas, Pak Min, ya, ngomongi. Ya, saat ini kalau mungkin tanya secara tugas sudah ditugaskan sejak dulu. Apa mungkin ini orang luar pakai seragam sendiri? Juga tidak mungkin. Ya, itu kan dari petugas dari mungkin perkebunan. Pramila niku nggih kula suwun sing saat niki monggo, dengan adanya kerjasama yang sudah habis saat ini, saat diperintahkan untuk berhenti, tolong ini ya kita saling menghargai lah. Nanti kita sambil proses, nanti Pak Sarno bisa menjelaskan ke kantor mungkin. Niki sewu nggih, kula nambah sekedhik saking kanca-kanca sedaya. Niki kan ingkang fokus Pak Sarno piyambak. Dene ingkang dipun tuju. Jenengan-jenengan Bapak Ibu kan namung bantu gotong royong nggih. Nggih. Nah, sementara niki nggih kandel yen nek memange Pak Sarno niku kirang puas diaturi kepala keamanan, nun sewu lah sowan teng kantor PT Indoco. Pak Mugi siap wonten mriku. Sakniki menika mawon sementara niki dipun tutup. Pesane mengke misale wonten napa-napa kados kula sak kanca ngeten iki mungkin boten istilahnya napa niku pun masa bodoh ingkang wajib sak nginggile kula ingkang pihak nata perkebunan iki. Niku ngaten, Mbah Min, sedaya mawon. Siap. Nggih, nuwun sewu, Pak, niki tak usul. Lek memang niki kan berhenti kedai niki Pak Jaki piyambak kersane minggah teng mriki. Lek Pak Jaki sampun mriki nyuruh niki berhenti, niku nggih semua berhenti, Pak. Nah, mila niku Niki. Yang bisa menjawab di kantor Pak Sarno, mungkin yang bisa beri jawaban Pak Sarno. Pak Sarno bisa. Yo saiki Pengen cuman tahu legalitasnya Pak Jaki dan sertifikatnya Pak Jaki. Awakmu nggak bisa diwakilkan. Pak Suman nggak punya kapasitas di sini. Malah memanjang, malah melebar. Malah rumet sampean kok. Soalnya yang punya hak di sini jenenge ning kono sampean, bukan Pak Sumar. Nggak bisa. Padahal kalau mungkin lek Nggak bisa, ini ya diceritani calon jenengan dengan permasalahan ini jenengan sampun menguasakan seseorang, tapi ternyata kan jenengan berjalan sendiri. Lah, ini kan mboten pas atas yang bersangkutan kados Pak Men, ya Pak yo Marjani, sebelum sebelum melangkah mungkin minta kejelasan sekalian ke Pak Mugi malah lebih bagus, Pak Men. Sekarang ditunggu teng Apa wong wong piro? Pak Marjani, jenengan, Pak Men. Nggih, Pak Slamet. Sebelum sekawan mboten napa-napa. Marjani sakit kok. Biar ngeten Ya, sakit iki nggih sing ngaten, Pak. Masalah bintang Jadi, saya bintang cecek padang tadi. Kabeh. Ngoten lho nggih. Mumet. Ini Mumet, Bu. Berarti mboten bolak-balik ngeten iki. Sing ngakon sinten, Bu? Sing ngakon sinten, Bu? Pemerintah, Pak. Pemerintah. Pemerintah itu atas nama, Pak. Pemerintah Atas itu nama. Nggak pemerintah ada. itu wadah, tapi ada Berarti kan ngene lho, Ngoten lho. Berarti sing sampean enek sing ngakon, enek sing ngatur. Sampean celuk-cetukno. Nggih, siap. Ngono. Siap nggih, siap, siap nggih. Nggih, disebutnya sekarang berhenti. Nggih. Iya, siap. Siap. Saiki ngene wis ya, penak-penakan tak kei jalan tengah. Sekarang berhenti, sik lek wis cethukan nunggu, cethukan kabeh wis. Nggih. Sekarang berhenti. Suruh Pak Jaki naik aja dulu. Suruh Pak Jaki ke sini dulu, ke kantor. Ya. Ngono, ndak masalah. Kalau nggak ada Pak Jaki percuma nanti. Kita menyelesaikan sama Pak Jaki yang berkuasa, katanya akan berkuasa direktur utama. Ada bukti juga kan. Iya, Ya makanya Makanya itu kan dibuktikan di pengadilan. iya. Siap. Mana sebelum ada dok dari pengadilan jangan dikerjakan. Ya. Nggih, berarti kesepakatan ngaten ta? Niki panjenengan ngaten ta? Sekarang berhenti dulu. Ya, berarti ngoten nggih. Iki seduanya berhenti lho. Iya. Nggih, berhenti. Pokoknya seduanya Iya. lho. Yang bermasalah lek masalah niku, Bermasalah yang monggo. bermasalah. Sedaya niki sedaya. Berarti jadi orang pegawai pabrik memang keamanan harus semua ya, kalau ini benar-benar milik hak PT Indoco. Jangan harus semua kan. Kontrak bareng-bareng Kontrak nggih. itu ada. Tapi di antara mereka itu mau bekerja sama dengan pihak kebun. Nggih. Jadi di sini ada beberapa orang yang ingin merobohkan kebun. Intinya seperti itu. Ya. Merobohkan, Pak, ini minta cuma 20%, enggak 20% Nah, itu makanya udah nanti minta, diperjuangkan makanya di pengadilan, Mbak. dulu. Yang menentukan di pengadilan itu ya pengadilan, bukan panjenengan. Ngoten lho. Oke, pokoknya Pak Jaki munggah lho, Pak. Sudahlah lah nggih. Ngeten nggih, lek niki mengke jenengan mboten saged handle, nanti kalau di kemudian ada urusan saya tidak tanggung jawab. Yang penting saya sudah memberitahu jenengan lho nggih. Wis kok sampean meninggal ritek ndak apa-apa. Enggak masalah, Pak. Masalah. Saya sebagai petugas, Oh, bener Pak, bener. sebagai petugas sih saya mungkin dari instruksi Ngeten iki Tolong ya, jenengan. Satu hal, jangan kait-kaitkan warga Nyawangan. Warga Nyawangan itu banyak. Atas namakan sendiri aja lah. Oke, siap. Makanya Saya niku semalam saya mau ikut ke sini tuh mengataskan warga Nyawangan. Warga Nyawangan itu pokoknya kan ada 5.000 lebih. Ya. Itu nanti kalau kita pertemukan semua nanti malah rumit. Iya, runyam. Jadi bermasalah. Kan yang bener sakmono kae, tapi biyene nyapo sing kontrak sak kene iki kan yo mek sakmono kuwi anake iki sing di Lah mangkane sangka kuwi, Pak. dhisik kuwi. Orang Nyawangan sebagian besar kan tidak menginginkan. Sing dimaksud ngeten Itu yang sampean. gitu. Dari warga Nyawangan sebagian yang khususnya Dukuh Sumberingin RT berapa-berapa orangnya siapa-siapa ini berniat untuk itu, maksudnya Pak Sarni ngoten. Jadi orang Sumberingin RT ini desa Nyawangan, Kecamatan Sendang, beda kali orang Nyawangan Sumberingin Warga Sendang. Nyawangan. Tapi nek Sumberingin Ya. RT Warga berapa Nyawangan ini lebih terus dari lah 5.000. Nyawangan Sendang lah niku jalure kan ngoten. Maksudnya lek langsung Nyawangan karepe Pak Sarni dadi semua ini wonten sak ngono mbane, tapi maksudnya sing disebut kabeh ini kan mboten pas ngoten. Satu, Pak. Loh, Nah. kalau kita bertanggung jawab ya, Ya. kalau kita berani, tidak masalah kita sebutkan nama saya ini, dusun saya sini, RT saya sini. Tidak usah menyebutkan seluruh warga Nyawangan, kan gitu. Warga Nyawangan banyak, Bro. Lebih dari 5.000 kok. Ya, kita menyebutkan itu kan tentang kita kan masyarakat khususnya kan desa Nyawangan. Jadi desa itu kan di bawah. Nek sampean pengen pinter tak paham nih. Menyebutkan Nyawangan ya, khususnya dusun Sumberingin RT ini RT ini. Gitu loh. Lek pengen sampean Soalnya kan dihormati. di YouTube itu minta atas nama warga Nyawangan. Nyawangan Tulungrejo Pijitan di YouTube loh. Gitu Saya loh. cuma mengikuti. Kalau saya paham Jadi kan kata-kata jangan niku main harus bisa pinter ditelaah, sendiri. ngoten lho. Kalau kita berdebat itu bisa kan. Ya. Tapi kita berdebat duduk, nggak usah satu orang celometan ngomong sendiri-sendiri. Berdebat kita yang bagus, kan. Yang jalur, yang menteri dasaran hukum, ya kan. Negara kita ini bukan negara rimba. Kalau dijadikan mau dibikin rimba yang kuat menang sulit. Ya, negara kita negara hukum. Kalau Anda meminta lahan dari 20% itu harus melalui pengadilan, kan gitu. Nggak cuma ngomong doang kan ngono. Itu pun kalau memang saya dukung, tapi melalui jalur yang benar, bukan jalur yang asal-asalan. Kan gitu loh. Paham, Kalau toh? cuma jalur yang asal-asalan, ya, nanti kamu sendiri yang sengsara, ya kan? Nggak, saya nggak takut divideokan itu nggak masalah. Laporkan saya kan, sing penting jalur hukum, ya kan? Prosedur hukum. Anda diam aja sudah memiliki pengacara, pengacara biar melanjutkan ke jalur hukum, kan gitu. Tidak cuma bikin konten aja itu. Kan ini kalau Kan nggak dinilai kan selesai-selesai. panjenengan sudah menguasakan, tapi panjenengan malah bekerja sendiri, intinya kan ke atas ngoten lho. Terus jenengan kedah mendalami permasalahan ini gimana dengan intinya saya sudah memberi kuasa atau mungkin sudah mewakilkan ya tentang jenengan mengke kan wirawiri nggih niki nggih. Nggih niki lah niki wau kula jelasne nggih atas nama Pak Saroni kaitannya dengan Nyawangan nggih, dan maringi saran panjenengan memberi pemasukan terhadap permasalahan ini. Dengan ada permasalahan ini Pak Saroni menjelaskan datang jenengan kok ditanggap iki geding karo ngene kudu ngene ampun ngantos niki penjelasan supaya tiyang niku kan ngertos niku masalah Nyawan lah. Niki terus terang mawon Pak, niki kaitan kalih tugas kula sebagai keamanan. Niki ngapunten niki tetep kula laksanakan jenengan nggih. Niki saat ini nggih berhenti mawon Pak Sarno nggih. Lah lek masalah niku mungkin nuwun kejelasan masalah pemberhentian sedaya niku lek kula mboten wewenang, kula wewenang kula kaitan dengan permasalahan yang kurang pas. Mungkin ngeten Jadi tunjuk kula ngeten, kula nyeseni ngeten. Nggih, nyeduk Pak Budi ngeten. Pak, kenapa kok aku dipraeni liyane kok ndak? Takok ngono ku ben jelas teng mriko. Ngoten lho. Nggih, siap. Nggih to. Nggih. Niki Napa saat niki monggo mumpung anu. Amin. Sakniki mboten, Pak, ngentosi Pak Jaki minggah mawon. Lah nggih, lek ngentosi Pak Jaki sudah baik niki berhenti Niku dulu. mungkin kan penake ngomong lek jenengan Pak Mugi lebih jelas. Lek jenengan nyuwun Pak Jaki ken munggah, Pak Mugi kan gak ada wewenang, yen malah lebih penak ngoten dados semayanan. Lah kula mungkin lek kula mesti saged langsung kula lapor teng Pak Mugi, Pak, kan ngoten. Lah lek Pak Mugi Nggih, sami semua niki sama. Pengen ngentosi Pak Jaki, Bapak Jaki pengen sumerep mampir ke kantor. Legalitasnya Pak Jaki dan sertifikatnya Pak Jaki. Nah, makanya niku Ngoten mawon, Pak, niki. Jadi saat Ya, ini makanya saking niku lek jenengan ngentosi kan saling ngentosi. Asalnya melanjutkan pekerjaan sama entosi tekane Pak Jaki. Nggih ngeten nggih, niki pun kula omongi nggih. Ngono-ngono kae. Dari mulai saat Mbah, kula tak omong riyin nggih, Mbah. Nggih. Jenengan niki pun kula stop nggih atas nama pemilik kebun. Tapi lek jenengan tetap ngeyel, mungkin lek di kemudian hari ada apa-apa saya tidak tanggung jawab. Yang penting saya sudah ngomong ke jenengan nggih. Lah ya ngono-ngono kae bene. Ngoten niku sing berwenang mawon nggih. Aku wong pitu ki ndak oleh garap kuwi masalahe apa? Masalahnya mungkin jenengan tangkel teng mriko. Mangane Sampean niku mestine nggih semerep masalah. Saya tidak punya wewenang untuk meniku nggih. Ngoten nggih. Sampean nyirosi kan Saya punya, nggih kula ngerti, tapi saya tidak punya wewenang untuk menjawab. Menjawab. Pokoke nggih niku. Nggih. Dan jenengan nggih pun kepada kuasa hukum. Semenang jawab kuasa hukum jenengan. Nggih. Daripada nanti jenengan iki repot-repot ada urusan yang di kemudian hari tidak ada, anu mungkin ada urusan malih. Saya lepas tangan nggih. Yang penting saya sudah memberitahu menjenengan ping 3 lho nggih, dari awal tanggal 3 nggih, tanggal 17 September terus wingi niku sampai niki. Ya ngoten nggih. Nggih, Nanti siap. di kemudian hari kalau ada apa-apa lek jenengan ndak gelem berhenti, saya ndak lepas tangan. Pun ngoten nggih. Niku bukan urusan saya, ngoten Pak nggih. Oke. Ampun. Pripun nggih nggih pun anu kan saling menunggu nggih, monggo saling berhenti ngoten mawon, Pak Semar, nggih. Nggih. Urusane sedaya niki mungkin urusane lancar. Soalnya kan menganu Pak Jaki. Intinya minta Pak Jaki datang, ditunggu tadi berhenti dulu. Nggih. Ya, berhenti. Nanti biar Pak Mugi yang beritahu ke sana. Nah, berhenti dulu. Nah, ini kan dari pihak Pak Semar, Pak pihak niki kan nggih purun dugaken kan ngoten ta, awake dhewe kan sekitar laporan nggih nyuwune kan ngoten kan ngoten. Ngoten ta, Pak Semar, nggih. Nggih, wonten pertanyaan malih? Niki lek pertanyaan ngeten, lek masalah nanem iki kula jak lanjut mawon, Pak. Lanjut. Lanjut lek masalah nandur niki, Pak. Nek prei nggih sedaya, Pak. Lek jenengan wantun nyukupi kekurangane pangan masyarakat, kula nggih sak kanca wantun prei. Nek namung tiyang Tapi lek namung jenengan namung akan kula kan sak kancane kan prei. Niku mboten saged, Pak, tetep lanjut nanem niku. Sebab masyarakat niku khususnya masyarakat niki Itu kan namung saged menjalankan perintah dan menghentikan bilih orang-orang tersebut instruksi dari Bapak pemilik kebun suruh berhenti. Kalau kurang jelas suruh tanya ke kantor tentang permasalahan ini kan ngoten. Dados kula nek ajeng jelasne padha kali Pak Bu Bedan kali Pak Dokter padha-padha pintere, kewenange siji ngoten lho. Maksudnya ngoten niku. Nggih. Ya mangkane. Ya kan ngene. Percuma. Nggih. Ngengkel nandur ki engko kan ben dibuktikan kan urusane kan keamanan. Nggih. Berarti Anda tidak mampu menghentikan kan urusan kan laporan ke kepolisian. Nggih. Kan ngono. Monggo nggih. Nggih. Nggih, sepindah malih kula omongin nggih. Hari ini saya perintahkan di atas nama pimpinan kebun berhenti nggih. Neng lek kalau jenengan tidak bisa berhenti, urusan yang ada kalau ada urusan lebih lanjut saya tidak tanggung jawab. Ya. Ya. Siap. Saya kan Tugasnya tugas saya laksanakan. Ya, siap. Ya. Ya. Siap. Ya.